kan iki anakmu to? Iya. Lah, iki maratuamu kaya omong ngono. Dadi lek wong anake joget Maratua foto kamu. Lah iki anakmu udu. Iki anakku. Lah iki bojone udu. Bojone. Lah iya maratuamu iki omong ngono to, Nduk. Udu kuwi. Mbok edoke kuwi udu kuwi. Ora paling ngendak wek iki lak ya iso ngajeni bocah cilik iki. Wong tuwa iki sing digugu omongane. wong tuane kowe lho kene iki ngandani kok. Lah kowe iki ngopo kok iso dadak kon ngomongi maratuwane? Maratuamu ya mau melu joget. Disalah anake ora patut kok. Lah malah Iki joget nyapa? Kuwi ngono marai. Nah, Marai sing cilik iki ben eruh. seneng nek anake iki. Lah dalah. Oga, ndak kowe aku. Oga. Wah, to. Idonane Bu iki Bu aja. Ayo. Lah yo. Kluk, lapor. Lah iku lho, Lah pengen yo. iki lho. Loh, ke. Sing lho. Lah yo kae lho senenono sing anu ki kae. Iki lho. Iya. Ora dibayar ya. Lah iya lho, bocah kerandingan. Iki cowokku terusan ki. Iya, Dek. Ada yang gini, Dek. Maka nulungi gue. Malah gege. Tenan di sore iki umpama anak kuwi asli udan iki kan. Udan deras ya kuwi lho. Tumbale sorok iki ya kuwi. Masuk kene gak udan. Iya. Wajahku wis udanan. Udan. Lah nyapa udanan iki? Agak salto. Kok iso ora Pak Rok tumbalmu ki enek. Unduwe gawe. Jogonen ya. Agar lewat digalen. Iya. Aku ayo.
Nggih. Go. Ya, iki pas iki. Pas. Nah. Nyapa? Open-openmu kene di sono. Nyapa? Nyapa? Cemburu. Kowe kuwi lho, Gong. Asline kowe senenge iki. Kowe gak ero, iki lho bolongane 14 iki masamu. Kowe Sa RT Ora kok ngono. Lah Sa RT nyanyi kabeh kok iso. Ping loro piro? 4. Lambe. Lambe sitok 5. 5. Ah, lah iki melu sapa? Kok iso? Wong kabeh dinyanyi kok. Totalitas, Bos. Aku jalan lagu aku. Mas. Lagu ini gimana? Gandrung apa ya? Kasus nyata nih. Iki nek wong udu. Lho kok benger-benger. Hei, aku kan wis tunangan Mas, aku ora rabi to. Lah kentungi jodone ngarep kete paten. Ora sak jodok-jodokne. Kowe iki kok iso jodok-jodokne kancane iki lho kok. Tanganmu lho. Nyapa? Ampun apek nyapa kok. Lebar angke banyak kelapa. Abah. Jane aku iki lak niki nuwun sewu anu kepareng ngatur iki ke jane adewe reokan ning kene iki lak wis ping pira? Ping loro. Ping pindho iki to. Wis keletan pirangane taun kae? 4 tahun. 4 tahun. Lah kok gawe kaos anyar kok adewe ra didumi iki lho. Lah iki wong loro kan udu ganongan. Jajal kan ngajar. Iki ngono ki MC wong loro. Wong adewe iki lak grup kolaborasi antara Ponorogo dengan Madiun. Lah kok iso kowe iki digekne klambi ngene iki nggo rong setel kok meneng ae. Iki bose sapa? Bose sapa? Bose sapa? Bose sapa? Iki lho, bose piye bose? Kendro. Kendro ni di wonge. Oh, bakul mas keparat nggak lah. Juragan emas nggak Pak Kendro. Sunat ra kabar-kabar kok iso. Nah, iki lho sing di omah Pak Kendro iki lho. Omah iki. Oh, lah sing di omah kowe kok. Ngono sing di omah mbok keloni barang kok iso. Wah, dene to. Iki sing derajat ra adine Mas Indro iki lho. Iya. Lambemu potong. Bos emas lho iki. Jual beli. Lah. Sak wong 100.000 lho Pak Rok. Ora 100 tak peceli Kok dhewe. 100.000 piye to wong rencana iki sak wong iki sak gram kok kowe iku. Sak gram.
Iki mumpung Mas regane mundak Mas. Kok kowe iki karo dhewe. No, nggih. Iki engko kaos iki engko iso ra iso tak gawa ngidul. Aja. Dan apa? Ngisi-ngisini. Lah kok ngisi-ngisini iki ngopo? Sebelah. Nglawan sik dhewe. Ngisi-ngisini. Lah ngopo? Bayaran iki dina selarang dhewe. Lah kok ngemis kaos bocah loro iki lho. Wong bocah loro iki balik iku sambate arah awak dhewe. Dinyek kowe. Wong kacok 150 iki. Dinyek kowe. Sambatan kowe. Iya. Kok iso kowe iki nyenyek? Kok iso kowe nyenyek aku? Aku ora nyek kowe nyapa to nggo kaos iki. Kan mbok arani iki dulurmu to. Lho lah kowe bayar aku 500.000 lho. Kowe piro? Hah? Kowe piro? 300. Nah, kene 500. Masa 500 lho. Dinyangi ping 3. Layak kaosmu mbok gawa. Kuwi ngerteni lek dulur. Nah, ngono lho asline iki kuwi. Ngono lho. Le. 750 iki mau. Aku karo Kedung. 750. Lho. Lho, gitu tuku kaos. Nah, klik. Gitu tuku kaos. Yo. Oke. Oh ya. Gitu sempolan ae oke. Saya dijumukne. Sik, kowe iki sik dijumukne. Kowe iki kok aja anggere ngono. Ndak. Kowe ora. Kowe iki. Lho. Iki tuang mesti rada Samboyo iki. Wah. Iso. Iya, aja kakeh diuntek kok. Ayo wis. Ayo. Yo. Ijo lah Mas, emang ijo lah guri. Oh, Wis. awak dhewe ning kene ora mikir duit, Her. Ora mikir duit. Aku kok ngomongnya duit mang gak asik guyon tok. Asine guyon. Kaya aku ngomong 750 mang asline ora. Lah piro? Asline ya padha arep kowe. Tenan. Ha 500 dinyai ping 3, Bang. Dinyai ping 3. Kowe iki rumangsamu. Acarane iki mau terus tasyakuran kitan kok Dek Fahri Azhar Pratama. Wong endi, Bang? Di lho wong. Iya, Lagi lho. Lagi lho wong. Pak monggo Dik. Dek. Maju. Iso gak? Oh gak iso. Lho, leru Hei. Oh, Lah kok masa Dek Fahri brengosen iki kok. Brengosen masa lagi sunat. Iya lho. oh. Adik. Masuk sunatnya kapan, Le? Dek ini Gede apa cilik? cilik. Lah kowe kaya mentolo ngiceng iki lho, Dek. Malah kayak Lombok tahu Sumedang. Paling endala acarane kitanan utawa sunat. Sunat kuwi apa to? Sunat kuwi syukur netepi nadar. Roh. Iki duwe nadar keluarga kene iki nek putrane menika Dek ndi sini Fahri nek sunat kuwi duwe nadar nekane Mas Kentung Boge kalian Mas Yoga Ambon. Kuwi lho, Sare oke. pelaksanaan. Tetak Sing mane muncup dadi botak. udu kuwi. Lah bener ora mane muncup botak. Ya ning udu kuwi kok tetak kuwi netepi taate agama. Oh iya. Adewe iki syarate balek, syarate sah kuwi disunat kuwi mau. Temu. Genti paling enggak ya mbok kowe donga. Guyu. Gedakmu kae to. Didongane kae lho. Muga-muga dadi wong lanang sing gentleman iso gawe senenge wong tuwa. Amin. Iki wis disunat iki sayane wis gedhi, muga-muga iso berbakti pada orang tua. Cita-citane besok sampean iso apa tercapai.
Amin. Iso kowe rezeki wong tuwek masa titik oke dikeki. Amin. Lah ya kuwi lho bener kuwi. Sik Lah kowe kok ora ndongakne iki piye to wong yo iki sing dinten-ten. Keweno. Nyapa? Rene lho, Lah kuwi kok nyapa kok iso? dongakne. Ndongane wong duwite 10.000 kok ndongane iki masamu. Yo saitik ngono ya. Wong ning moden nggon kuwi 50.000 wong truk tok banyak nih, Bos. Moden gonmu 50.000. 50.000 ning kene kakeh bos lho, bos dokar ya enek. Bos dokar. Heeh, bodong kan di. Ya, Wong kono wonge bodong. lah iya. Bos dokar Kowe enek. karene tak duandring ndokmu kowe. Diracun ajarane. Lah iya. Kok iso? Ngomong dongakne. Saiki ae, Dongane saiki. Dongane bapak karo buke. Iya. Nggih, Bapak Andika kalian Bu Yosiana iki bapake sing ndi? Turu Oh, kesel. Oh, iya. oke. Nggih, mugi-mugi Bapak kalian Ibu pinaringan panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Sak bibare duwe gawe pinaringan rezeki ingkang lancar lan barokah. Amin. Amin. Yo ngono lho ndongane. Yo ngono. Nah, uyurane apa-apa. Iya. Ayo. Ripe gedang, ripe telo.
Lah apa ya ora wong ngene iki penting sikilku nek ora munggah ki rupa mundurno. Karo iki. Ora asik lho. Paguyuban wong ireng iki pokoke aja kok kalah. Nyawang ora Iki variasine beda lho, Mas. Lah iya paling ngendang mbok sing lancar kaya Mas karo Ambon Lah iki. ketake lucu karo iki budal karo iki ya iso. Ora kok masalah kuwi wingi dhewe dikolaborasine kok. Ya ora apa. Kudu siap. Karo kowe harus terane. Dina iki. Sedina iki tok lho ya. Nah. Sing apik. Yo. Ayo. Ora gak sengaja. Ora sengaja lah kuwi iki. Sikit tokor murah teko. Apa ya tuman wong dure sak meter kotor kok iso. Gong gak aku gong liyane gong. Lah sikile ora teko. Sikile ora teko. Kowe iki jane setel apa ora? Gong dicontoni neh. Contoni neh. Sikile iki didelok to, didelok. Lek anu ki didelok. Kowe lek setelan karo iki nyapa nggo mbok nggih, Mas. Mbok wis lucu mbok ngene nyapa, Mas. Lho, kuwi kari dhewe nek ning dhuwur ki sikile ya ngono kuwi, ngono lho. Lah kok iki lek kok dhisik iki, Mas. Lho, ya berarti kowe sik. Oh iya. Ya kowe sik. Nah, kowe iya. Iya. Anu, ya kan njujung ki, kethek ki. Iso. Wani limo. Iso. Nah. Alon. Nah, lah. Nah. Alon. Nah, nek dhuwur. Nah, nek Ayo nih. Nah, ayo, ayo. Iso, alhamdulillah. Nyapa iso matan karo kayang dudut. Kaya gareng Lah piye ngene gon urung pas ra enak ora rasane. Oh ya tak pas nesek kok masamu. pas ndas loro. Mas aku periksa spasiun. Iya. Dra, kedra. Iki nang ndi lho kejane. Kok iso. Nek aku antarane iki lak muka pres. Ya kalau mbok ngangkat kowe lak kaya bedol telo raine abang biru. Lah kaya tuh mau babat petang pulau ngomong so 70 ki lho malam. Petang puluh. Yo lanjut. Yo. Iki mau dudut karo kowe lho, Bro. Iso. Ora. Ayo.
bunyi.